Pun DP. Kowe kuat Jo jengling wong telu iki, Jo. Nggih belajar Pak Igit. Belajar kuat ya. Kene Ndri ora ana sing asli ya sing ngene-ngene lah ya. Dhuwur dhewe to kowe, Nduk. Liyane kok ndek-ndek ngene ya. Wah, iso. Kowe pilih jengling sapa sik, Jo? Kula ya sing bocil sik niki Pak Igit. Kuwi bocil. Botol ya iki. Aku pengen ngono ra tegel kok. Ayo Ndri. Bocil. Saben bengi. Saben bengi nyawa Marem ya, Ja. Marem Pak Igit model ngene iki mumbul marem, ambek udut ya marem, ambek wis marem. Karo jengling bojomu sing ning omah wae. Walah Pak Igit kalah adoh pokoke. Oper Mbak Ima. Nah iki. Rata. Dik Ima. Esuk-esuk kok ya ana jenglengan. Lah sing elingke ya kowe. yen mamaja Ayo yo yo yo. Sen. Sing wis lulus nglumpuk. Iki karek danyange iki ya. danyange mbahmu. Ya maksude sing nggo tombo amis iki lho. Sesepuh. Ya, sesepuh. Begagas sithik to. Lho jatahku gak pinu. Ketok wis keselen sampean. Ya ora lho iki delok iso. Dadi ora penak to, Mak. Mau penak. Gone turu kok ketoke wis kecapean, Dek. Ora, ya terae Jajal baleni. Kono wae sing disabotase. Ayo, begagas sithik ora penak. Yo. Malah kaya ledek kethek to. Ledeke sapa? Aku. Ketheke. Ketheke wayah ngemiki aene. Iso apa ora? Iso. Tak jembreng piye? Aja. Awakmu nek mumbul. Gantian. Oh gantian. Sing mumbul ben Mbak Eni. Ketoke kamu wis kecapean, Dek. Oke, kamu yang mumbul. Ayo, ya. Iki lho. Ya. Ayo kabeh kayang yo. Pacita. Ayo diongkak yo. Hus.
iki Mas tak goyang iki. Mosok gak krasa. Lho goyang kok. Ngene iki goyang apa? Goyang dalam, Mas. Oh. Kok iso goyang dalam? Piye? Nek njaba iki biasa aku yang luar. Ya, Kalau paling nganti ubeng nang ngene iki tok to. Tapi mau goyang dalam. Oh, goyang. Ketoke ora ubah tapi njero kemruyek. Mbak Eni kok ya iso. Lho iki sing ngongkek ora njaba. Oh. Umur-umur sakmene kemruyek ya. Umur sakmene Kenarke nganti ora kedep. Kelangenan padane jaran. Ya, Indri genten kemruyek ya. Andri, Iso kaya Mbak Eni kemruyek ngono mau, ayo jajali ya. Ayo jajali. Panas. Kaya Bu Eni kemruyek. tak plinteng kok kowe. Panas udan sereh siji. Kok kaya gareng ditibake. Oke, baik. Ditibake moh. Ya panas itu. Panas udan panas aling-aling capek gono tergandeng momo tebu yen ra dijembeng ra iso mlebu. Aja rusuh Mbak Eni. Esok lho, iki esok lho. Rusuh sinten lho ya Allah Gusti, mboten rusuh Pak. Lah kok tergandeng momo tebu yen disembeng mlebu apa? Apa iki? Wong nganggo kaos kaki iki lho. Oh, yen ora mbok jembeng sik, apa ya iso mlebu. Ayo Ndri. Kaos kaki. Kaos kaki. Jajal kaos kaki gletakno terus lebokno sikil mlebu mboten. Ora ya. Oh, alah. Ayo. Indri parian Indri, ayo Indri parian Indri ya. Ayo. Nano. Ayo. Pripun, Pak? Yo mbok Tak tak. parayo. Kaos kaki ra iso mlebu. Kok kaos kaki ra iso mlebu tak plinteng ndasmu. Parian ki sembarang meneruske Bu Eni kok. Isen-isene iki kaos kaki ra iso mlebu. Jawabane iki kaos kaki. Oh iya. Wong kuwi tergandeng momo tebu kok mau kaos kaki ra iso mlebu, tergandeng mlebu jurang. Alah Indri. Bu Ima. Ima, ayo Ima. Depipis agem gen ra ketok ngono. Aku kan seneng aku ndelik. Alah, ngene kok. Wong tak kon nyanyi lagu ngampet kangen kok malah ngampet ngising. Lah iku wis tampet tenan Pak Mas Samo. Ya. Mau tergandeng saya truk apa sembarang yo. Saya truk sembarang, truk diesel ya ora apa-apa yo. Parik sampiran sik lagi isi. Heeh. Ning pondok kelek tebu Ya. janjine endek rasi metu. Oh, iya. Apa kuwi? Jare mengameh digoreng nondok, Pak. Ning rambut metu nganti saiki, Pak, ndoke, Pak. Oh. Kuwi ndoke jolan iki goreng gak wis. Wis kisut e, Pak. Gen kula niku wis ala Pak wis ra iso. Ndok bonor. Heeh. Kopior. Sik iki ape metu. Nano. Ajeng ngetokne ndok, Pak. Kan Andri. Ele iya. Ayo. Eleya. Suarane Mbak, suaramu piye Mbak ini? Eleya piye? Ele iya. Oh, podang kuning ya. Iya.
Ini capek gunung gawe podang kuning. Nah, iya. Mbak ini, Mbak ini. Latihan. Natian. Sik urute aku. Oh iya iya kok ini. Ndang tekno. Ele iya. Nek dikongkon iki ndak temambong, nek ora diliwati. Nek dienggo wong ngamuk. Ayo. Saiki kan kliwatan. Njaluk duyui. Masa lek penguyuh ngono, Mbak. Bocah nek ngene. Aja nek purik angin lho, ayo. Natian. Guyu tekno Mas. Guyu Iki ditanggap lho ora guyon. Iki mbut gawe ra guyon. Nyambut. Nyam. Ya. Ayo Mbak Ima, ya. Serius. Apa nganu Bu Awang terakhir ayo. Natian. Dengan sing ngaturi mik kula mboten wani. Gak wis. Aku yo ora wani kok. Lah iya. Sewani ngethuki lo sikit malah. Latihan. Natian watan sarata Mumbul so. Neng. Ayo. Terima kasih. Sama matur suwun Mbak ini, Mbak. Urung. Oh, lagune urung. Iki Oh, lagi iya. nggone. Ayo, Mbak Indri. Caping gunung podang kuning. Di jaman pejuang jarak kelingan anak lanang pingin tak openi ning saiki ana Podang kuning.
Sih. Kembali. Nggih. Keti Mbak Yosi, Mbak Ida. Oke.